Ya apa iki, Kang? Mrono mrene awak dhewe tercium aparat negara polisi. Sementara tak jaluk kesadaran hatimu sakloron. Arep riko, Kang. Ayo leren sawetara. Dia memang cerdik. Dia punya 1000 ide dalam kita. Tolong Ismail, Ya, kamu saya tugaskan sebar foto Bapak Sugono dan gerombolannya ke tempat-tempat keramaian. siap. Ya, kamu, Siap, ya. kamu sedang mentopping Leslie untuk mengejar gerombolan. Semua akses yang keluar dari Salada harus ditampal muda. Laksanakan, ya. Sekarang juga, berangkat. Siap, ya. Siap. Sukoso, memang kamu punya 1000 ide, bisa melalui tugas. Tapi ingat Sukoso, hukum akan bisa melihat dalam kegelapan. Tak tahu kamu Sukoso.
Ya. Agak lama ya, Om? Iya. Ini kami berapa? Berapa? Beda ada kono. Kontane mriku nggih. Kontane mriku Mas. Kapan nanti? Ya kono. Om Rono. Dan bawa bakal. Nggih, nggih. Mas, kok tak tinggal. Nggih, Mbak. Ijen ya. Karo iki Mas Yan. Oh, nggih kono. Benar, ini rumah dari saudara Semur. Saya mau tanya, apakah saudara Semodo ada dalam rumah? Anda sebagai anaknya Bapak Semodo. Ini perlu Anda ketahui bahwa Bapak saudara telah melakukan tindak kekerasan tindakan Wis ya. Nggih, Mbak. dan sekarang menjadi Ayo, Mas, aku sih, ya, Mas, pihak ya. yang berwajib. Jadi tolong saya minta kesediaan Anda untuk kerjasama ini. Aminah. Air dan untuk geledah semuanya. Siap. Jadi begini, Bapak Anda telah membuat keresahan di daerah sana. Interogasi dulu. Sekarang coba interogasi. Apakah benar kamu bagian dari gerombolnya Suwanto? Betul, betul Pak. Betul enggak? Baik. Kalau gitu, kami silakan Bapak. Yang satunya, Oh, yang jelas. yang satunya, Susu. baik. Jawabnya keras. Keras. Kalian berdua bekerja sama-sama Sukodo. Sekarang di mana Sukodo? Gak tahu Pak. Jawab yang benar. Gak tahu Pak. Jawab Pak. Gak tahu Pak. Kalau gitu, sekarang bawa aja ke kantor. Siap. Ya Pak. Ampun Pak. Saudara Bumi, saya minta Anda untuk bisa kerja sama-sama polisi. Itu nanti keterangan Anda bisa Anda jelaskan di kantor polisi. Karena nanti sewaktu kami juga butuh kesaksian dari Anda, keterangan dari Anda. Jadi saya mau pamit, sewaktu-waktu kalau ada panggilan di kantor polisi, mohon saudara datang. Terima kasih. Selamat siang. Thank you.
Astagfirullahaladzim.
Gak lebu ta jembro, Mas. Apa nih? Tak olah mau lho gak iso teko ngene sampean. Audio nih ta. Jadi iki sampean ngelos berarti. Iki les aku. Lho. Terus iki mlebu nang jembren sampean gak gelem. Gak gelem. Nang ngene kate gak gelem. Jaiku. Iya, iya. Tapi iku kono gelem. Gelem tapi were. Wele. Iki mah teko nggone sampean kabeh. Ini. Aku ki mau nyoba kan yo nggo kabele. Coba nang Joko teko kene sampean. Gak Gak kelebu ya. Aneh. berapa? Aku kaget langsung kok gak mlebu. Langsung tak calling. Sapa jenenge sing duwe? Mas. Apa kan tak kode. Aku wis ta. Kono wis, tapi siapa itu tak Yo gak muni kan kono, Mas. teko nganune sing ngene Mas. Kan mang Tak coba nang ngono aku. Guru tak coba nang ngono aku. Yo gak kena. kok istimewa. Khususan iki modele. Sing gur dicoba iki mangan sing loro. Sing loro dulu. Oh. Nah, ana tetepan loro. Ya. Guru seperti itu mang wis saking bingunge. Sing kate ngeler dhewe. Sapa. Aku rencana pagi kan biar pengen tuku sing isi papat ae wis tak sing isi papat. Jagane apa Mas dia tak budal gitu. Aku yang duwe iki mek gak tau gowo man. Satu tak gowo. Terus emang kok iki gonku. Lah yo iku mangan. Iso pedhet lho. Lah pedhet. Terus Mas iki mang sing ngene mang. Mas Badi. Ya Mas Badi. Sampe nak kon tutup mang ya tutup. Lah meneh. Iso, mlebu munggah. Nggih tak delok mang munggah. Terus gang dilep pedhot Pedhet maneh. Terus bareng ngono sampe lunggano maneh kan. Heeh. Lah, iku ndok ngono tulisannya. Di studio iki kita gelek iku bentok. Dadi ke Gak lah suka WA aku yo. dadi ke Kremo balik gak salah. Yo Kremo. Nah, Remo. Kremo. Iki ndok lep. Tapi kan mumpung. Gila. Gak kating ngabari piye aku malah nabuh sing marahi. Iki lho. Marahi. Aku kan yo gak ero aplikasiku. Ero yo ero. Iki aku biasanya kan langsung nang YouTube aku. Cuma iki mau tak GRTMP, Mas. Jadi kaya kunci streaming. Kunci game langsung ternyata pedot. Jirene iki api tajem aplikasiku. Tapi sinyal api. Yo, sinyalnya njaluk api. Kate keliru apa? Keliru. Nggih. Kate kan. Kate keliru. Studio kuwi ku ndok HP sijine. Lah, iki sing kok keliru kok iki. Asline kan studione kok kene sak sing tekan kok kene. Jadi kan sinyale kan kamu gak mudah. Keliru ku teko kono. Sale iki hitungane iki mah aku coba-coba. Oh nyoba. Hitungane perhitungannya nyoba-nyoba tapi dadine api. Bener tajem. Apa gawe apa iki sampean iki? Kamera film. Gak. Apa nih? Gatae. M3. Itu ya podo lho. Tapi ya Sinyalnya njaluk api, Mas. Kate keliru ku pengaturanku, Mas. Pengaturanku tak gawe 60 fps. Terus pas kating renang bu pas ngidung ubah bisa ubah beli yo. bisa ubah nang 30 fps. Soalnya di kono kan langsung ana tulisan gambar tidak mencukupi harus 30 fps. Berubah jadi SPS enak jadi makanya enggak pedet sinyal pecah. Aku sangat haru. Pertama kan
Terus baik karepong sih jenengan. Keluar lah. Kamu dadi ini karo sing doa agung ya. Udah kamu ya ngono. Pas lawak. Oh iya gak nguas. Kamu teh kok pas lawak. Ya iki peduli pas tamu. Terus apa? Dingko mulai langsung. Iki kita pedhot iki Mang, sing mang lali. Betul loh Mas. Aku peta 4.100 tak tinggal sampai lawan masih nggak sampai cuma subscriber aku bener pilih sih nambah nih kan ngono. terus live ini ki nambah ini Pasti nambah Mas. Tapi yo kakek. iya Iki sak menit mah. menangis semua pas upload Iya ya. Nek aku wis biasa. biasa royoan lah itu kan jadi kadang bejoni meledas banget Aku tuh kena banyak bae. Malah sing akeh ae. sementing apa sementing itu aktif Aku paling gawe video telu. Sote 5 biasa iku per hari. Aku ngono. aku satu gelas juara Jadi Mas Dion titik-titik akeh Mas. Lah iya kan ngono aku mikirku. terus tahap Ini satu titik apa Mas. itu kan malah suatu itu yang nanti subscribe Kadang-kadang kan aku orang-orang wis tak limo perasaan biyen iku sik papat telu piro ngono katene papat wis limo aduh esok duku aku aktif. Yo 5 per hari 5. ya dunia aman audionya aman Audio sing ini sampean sing kawitan lho aman loh Mas. Kena dicek ora ya? Orang sete ya. biasanya suaranya tuh hampir sama Ya iya biasa ya. hampir sama Duwe usaha garapi jen. aku juara aku cek ya piye kate ngecek aku delok Oh iya, mlebu. Bareng suarane. Tapi kok tak jupuk gak iso. nah kate ganti sound kata-kata nah kate tak ganti sound So katiku dheweke pas itu. mikir gak masih dong masih suaranya enak istimewa ganti sound rencana ini kilang kate tak ganti tadi kayak ini sampai nambah Mas Dion tapi aku digandani operator itu sama ganti mulu season Katiku yo cuman tapi yo efeknya yo siji toh saya balai lah ya tau gawe shortcut. sinten Balai. oh balik nggak salah Nah, misalnya. Wis ki mangen gak karon pola ayo. Misal. iya bener aku Iya. salah bang Pas Jackson nggak salah. Iya. Aku dijawel Mas Jono. Ya, apa? HP-mu kan? Pun Mas, kalau titipaken lari-lari. Akhirnya mari wis sungkan nggo seragam aku.
kate wake penonton. Kalau Yo iya Mas Sakti. Kate masang payung dhewe-dhewe gak penak. oh alah yo cek becike ring ngene dhuwit. Muncul. Ya. Jadi ya angel. Ini aku tak tutup sama petai. Jadi sih, kalau aku main main aku ya kalau main sinyalnya api, tak lekno, cuma nek api tak rekodno. Saya pengen main ngonten toh, tapi jadi ini juragannya apa gitu? Mas malu kita tahu bisa karena kan pulau kan bernate tuh campur sari ya. Mas malu nabo ya sih sana, nonton. Tapi aku rencana aku pengen pisan-pisan ngene lho rek. Yo ndelok lu druget dhewe ngene lho rek. Pengen ngono. Kita pisan-pisan. Yo gak iso, Mas. Yo sarone gorene. Wis sedar sedul ngene lho. Oh iso ngene. Pengen tuh ngono. Yo. Masa ya kate kerasane tapi lu. Oh, record siji. Live siji berarti sampai. Nah, kita kayak uploadan. Iya, saya deh penjagaan live terus kita sinyal. Ya iya Mas, kok sinyal iki. Pertama kayak aku cek gawe Prism kan kayak aku kan terpaksa live ku sing tak ngomong. Wah, kene ngomong ini tangannya lagi sing ngene. Ya itu. Tangannya lagi. Oh, alah. Tak pedot-pedot yo. Tangannya terpaksa aku kamera film. Mas bagi tahu. Terus mulai gak minat nang Prism aku. Jarene sing api ku sing bayar. Nggih, saling mawon sing ditolak tim sae. Jarene sing tuku ku anti pedot. Oh, teh. Nang Nggih lagi, Pak. meneh dan rame-rame tetangga. Salang full. Kayaknya rame. Bulan maneh. Bulan ampun. Aku biasanya gak melo awan ini malah melo awan. Iya sama YouTube. Iya, Mas. Karena YouTube aku di melo awan malah. Ini kan Karena ini mah dikapet kata diri. Misalnya pedet sih. Terus KTP ya Mas, sinyalnya angel aku. Ya meneh-meneh cek. Sampai juga konku ambil sing do pinggir ngene sapa ngono diku kena kes-kes. Iya, jane. Jadi sing do video terus gak monoton gak foto-foto. Bisa nampilno sing do panggung. Sampai kita sing ini udah nganyar kok. Udah nganyar ngono. Sorote dan panggung. Sama juga terkenal siji. Beda kok. Siji. Tinggu sing kono kok sama apa teko aplikasi ini transformasi subtiti kan sakit. Mas. Sampeyan beki ninjo mriki sampeyan. Oh, nggih. Kita mintorian Mas. Iki kan hitungan. Terus nanti. Kita tambah muter loh Mas. Nggih. Oh, main kuburan ya. awakmu juga kapan boyo aku bisa rapi mbak awakmu
Kopi mas. Ijenan nang ini. Iya boleh itu. Mas. Nggih. Iya. Siap. Iya boleh. Ya gak teko. Lalu. Gering. Tak kira iki mang kono Karanganyar. Ora ono sing rono. Dari itu Karanganyar. Masalah jalanan. Iya. Masalah jalanan terus ngecuk. Jari ini. Kabeh iki. Ranik. Pare yo. Kira aku bang jeneng. Hah? Ndi? Bukan bang. Siapa? Baca ku baca. Ndi? Ya. Baca ku. Ngek. Mini kuah kan saking besok. Apa Pripat semelang. Lah itu ini. Romen seragam. Betul Bu. Asal. Apa nih? 5 menit ah. Kan oke. Menit kosong. Ono campur sari ya. Nanti. Nah, ini itu. Alhamdulillah. Tanggal loro di tempuran. Oh, ini pedis goreng sop. Piro? Rot akon. Ini kan? Untuk itu. Aku bisa berbulan juga. Sudah. Nah, itu. Kata jam. Buka warung deh, ya warung. Kanan. Kiri. Kanan. Kapan tidak wis Pun bergandengan. Oh, sampai subuh. Tapi sing ngene bengi nang kono kok sik jam 2 mulai. Sing ini sampai subuh lah iso. Carek kae. Aduh wis. Aku ya kerja. Jadi tangi isu. Jam 5 wis tangi. Aku jam 5 tangi. Terus malah ayo baru kosan. Bener sampai iso. Iso tangi iso. Aku nggak turun. Itu tuh. Oh, tak bisa. Enak. Oh. Ini apa? Ini apa? Enak pesan ambe. Bayu. Bayu. Telkomsel. Ini mah ya gangguan sih sebelah kene. Ya Bayu.
Desa Pak tak kasih dulu. Desa. Iya, saiki model apa iki niku Kak? Apa ayu wis saiki? Iya, susu tunggu Oh, ke payu. tak Payu payu. niki. Iki kena live langsung semurak-marik lho. Lebih itu. Iya. Nek syuting ngono ku yo. Bareng iki negara. Iki gak apik langsung. Ngene iki langsung itu murak-marik. Apa? Kok guyu sajae koyo oleh tambahan. Gak guyu apa oleh tambahan. Ih, Apa teh? iki sing koyo wingi lho, cerita semet. Apa teh? Iki cerita. Lain. Mbok Mas. Iya, Mas. Apa? Iya. Oh, nyemonya. Ini lawan iki. Ayo teh. Uripan ya, uripan. Toto, apa teh? Dari tuku walu. Lako irat. Oh iya, sempat. Iya. Dari ne bulu. Nah, kok mateng. Toto, apa maneh? Dari tuku watu. Duh, kok abang? Dari pembantu. Nah, kok bobot. Kurang panas. Kurang panas. Toto, aku sekarang. Kok dari tuku watu maneh? Lah. Bosi. Lah kok keliru watu kok? Dari pembantu. Lah kok wetenge melembung. Tiga. Yo, jam sari. Kadang Iya. Lah, mana? Aku sini. Kaku duwe kosang. Ketangkap Karawitan watu. itu kayak Jam sari betul kan. Abi mari melekan. wayang. Anu opo? Melekan bayi. Bayine bukti. Malah bui lo. Melekan bayi bui lo. Monggo Mas. Ngomong. Ngomong. Rakan. Sopo. Sopo. Itu hari wanto mereka udah iki umure udah duwe umure gimana? Kudu ngomong iki balasan dono suto ngomong tak nyatani gak usah ngene rumah samu aku gak ngerti. Lah kula matur-matur wau. Nek jenengan sampun wau. Diri. Buat nang men. Tak rekokan. Yo mikir, memang ada ini kaya ngomong iku. Aku dhewe kan jelas ngomong aku yo apa? Salah. Mars kok, nawang asli kok. Mbak Surya wen ayo. Aman ndi, Mas? Kula gatel. Nek sampean jenengan sampun Oh, nanya iki. Tak terus gelem kan. Bayang. Lho, Urusan mikir-mikir Wih, tok. wih. Urusan melu-melu. Apa itu? tok. Jangan Tenang. mikir melu. Tok. Tapi ini sudah. Wow. Ngoten lho, Den. Dipikir tok mboten ngerti. Iya, bau. Iya, Mas. Amin. Wong tuwa kok nrimo. Sampai. Apa yo gelem ngrestui hubunganku karo Rumi. Iku sing Jadi pikirku. Jadi panda. Perkara tanggung jawab lho, aku iki tresno karo Rumi. Ri, tonggomu lho. Hah? Iki mau sambing iki. napa sabarene kok Nongko aku, Mas. Nongko. Lho nongko. Iso ora nggih, aku mau nongko. Mbakku ngono nongko. bapak Siapa iku? ning Arep sing Pak Yayu. Saiki pun bejan. Oh, nggih, nggih. Iku mbakku.
main kidul ya. Nggih. Aku bakku. Ini lho. Ibu. Tak nang salimane ibu. Warna lain roti kuat. Saya mau dipertanyakan ini. Sering ketemu aku. Hah? Sering ketemu kali ini. Iya mesti kayak liwat jalan lho guys. Liwat ndi iku malah liwat kono. Waduh. Bocor bencong. Kadang betul. Aku bikinnya tahu lah kepingin sama di Sulam. Oh, kayak di sini dia asal kayak itu. Gamelan itu. Terus gamelan itu kawan. Nyar nih sana. Nyar kapur. Itu kata anakku ya. Di zaman itu apa setengah. Zaman itu. Itu saya itu. Nggih. Oh pasti saya. Ya. Pimpinan ikut. Saya ingin tolong pulang. Rian sanjange tak kena dinya. Oleh di kang. Sanjange lho. Pas nih. Monggo kanan wis jendong Sing riyen Nggak nggih tahun itu lho. Boten kata dene. Pas telu. Nggih tahun iki sanjange lho. Anggota ini cerita. Kapan itu kemarin? Ada kan tambah nih kalau tambah layar ini. Calon. Biasanya sing ngekur biasa ini niku kentuk ini boten. Cepu so. Gitu. Yo mek Bayar. Nggih. Jare terase seperti teko. Tapi niki nonton taji kali mami batas bikin sekarang karya budaya bikin jadi tinggal lurus bisa di sini sekarang Nggih niku. itu lumayan tanggapan karya budaya kota sekarang soalnya itu ini gua tenang sedikit Nggih. sore Niku lucu nih. Rundingan sampai aku lho. ya di kampanye itu jalan Apa nih dia nih?
Mboten nang. Bu, sing lakoni ki aku lho, Bu. Temuan bolak balik ping 9 ludruk mau ping kali boten niki kali kita budaya ate campuran petilan kita enak tok petilan kulo nanggap kemanten mboten dugi nate pasaran ngoten iki pasar niku wedok bodro terus tuh sepenumpang sama tuh menjeng Jenengan oh sami kali ini. bayang anten nanti dugi gitu bukan iya ada jeleret terjulur nih jumlahnya rugi tapi kemana itu itu beriku bonkol semangat motori mantung sakit motori mantung terus wayai campur sarian lampu mati gesel sampai ketipu wayai terus niku wayai bangun makan lampu akhirat kadang campur sarian mati pedas con đi cả ơi đây anh Isowan dengan nonton jero. Untuk timisan. Aku terus ngomong sampean deh. Aku pengen usaha lo caranya kalau kami bisa direstui. Itu keputusan Bapak deh. Aku yang ngomong mempertimbangkan bisa kok. Boten telah ke santri pun Kita maju. santri Oh, tambah. Ibu enake lemon iki iya niku kula tasih zaman Purnomo niku kula nang boten Wijaya niku. Yen aku sing tremo niki Purnomo.
Pulau sampean tanggapan duki Malang. Sampean berwae bayi kulon iso layan telat. Kono saya berkata, "Kulon pun jangan sebagai Bu Dewi. Bu Dewi akan kau usah masuk pulau lebor atau mau jajan ini sama-sama teman tuh barang teman jajan sampai seliwatan barang kuat mak pulau ini nemu sampai rokok sama macam rokok kita pulus terpajain separuh aku rokok rasa sangat asik zaman ini sih internet kok jam 8 ini jam 3 buat itu arang-arang saksi nulis tadi gak saksi nulis Dereng liwat. Oh, briko sesuk. Briko. Ini aku lah semerap betul sepeda motor uang pame oktav aku semerap boceng arep beda. Ternyata jadi kayu, double kayu. Anakku pemiling ini. Kalau tak kalau kue tinggal, kue tanggung kau. Terus everybody sebelum aku keluaran dengan anak nikso aku anak ini. Kalau kau,
Minggu kapan dulu yang ada pemberes itu gelondong apa sih? Awak dhewe iki lak hubungane wis pacaran wis. Jadi aku jadi abi. Lho, aku kan aku kesrek dadi meneh langsung tak abi. Di sampean bingung, perkara sampean anak muda. Ojo kuwatir. Dunia akeh, bondone akeh. Perkara ditak tanggungi biaya kabeh. Temenan. Temen ya, rapi ya. Ayo mulai ngomong apa ya. Ayo. Dukur sing iso langsung siji. Aja akon-akon. Ya terus keperolangan bagian dukur yang wedok kaya iso. Ngono. Lah masa aku bagian dukur yo gelem kok. Masa aku bagian dukur yo gelem. Tadi kucing ae. Yo kok terus dhewe-dhewe. Gak tukaran. Anakmu putumu itu lho. Apa? Putumu njaluk rabi. Jaluk Rabi. rabi. Orang rabi kok jaluk lho. Terus saya atas nasi dhewe. Jane terus ae. Maksude nek dek njaluk rabi, njaluk kawin. Kan mesti duwe ragat. Celengan seteng e gak goblok. Rumangsamu kebon buri ku dole sapa? Bukan sapa, bukan tanggamu. Aja akon-akon. Kebo aku nake Kebone tangga sebelah. Lho, PT orang kandang dole sapa kan? ngene wongmu ku yo mek situk koceng gering lho. Kok ngene ngono ta? Yo, Coba ayo. aku kok gawe. Soale aduwe. Dole ta dole apa dole. Aduh, itu nasi. Yang ini kok kasran. Lah tukangna lho, bane apa sih bane lanang segagah, sehat. Ngomong gak, ngomong gak, namun lagi pak.
teman. Ya, cocok. Kamu dolan nek ora? Ngomong nek ora biasan. Monggo. Waduh, wah, kita. Terus kilo-kilo sampai iki planning terus saiki rencanane si arep nganggo kapan? Nek saged secepatnya. Secepatnya. Ojo gemanal. Masalah nangkone gampang, secepatnya gampang. Bandane iki lho, ngomong ta kamu? Iya. Secepatnya anggone awakmu. Anggone aku sesusah. Lho iya. Ngeten lho. Panjenengan iki pun kuatir perkara biaya pun kuatir. Lho, delok tombo kok isi nang duwe pilasna aku gak kanuntan. Kok dipikir niku kula niki pun pengusaha sukses. Teman nggih pemborong alhamdulillah. Sampeyan iki pengusaha. Nggih, CEO. Oh, botolan berarti. Nggih, kula nyuwun turu. Napa? Nggih. Nanya iki sampeyan. Lho, mboten kula mboten. Sakale. Oke. Panjenengan gak usah khawatir boleh. Kula sing nanggung. Sampeyan ngomong temenan. Nggih, kula niki kediri kotane lho. Sing dadi nyatane. Ya. Ngeten. Terus ada mawon. Ini bukan semerah. Ini Pak. Ini ngoten namine ATM. Awakmu belum ngerti lah iya, gimana caranya ngomong biaya kan, ngomong celana. Tapi kayak KTP, tukang utang. Iki apa ini maksudnya? Iki kartu ATM. Tetep bener kowe gedene 100 juta. Mosok sih? Tidak. Loh, Entrok. mesin ya serut pakai pinnya ditutup cetut cair 1 juta niki
Sing roh itu nopo? Ping. Aku punya ping suwe. Ora mana dulu mai. Ini ku maksudnya nomere. Oh, ana nomere. Nomere pinten? 1 2 1 2 1. Saya Ojo ngomong rotok lae. Usah. Iki kencengno mesine niku. Terus ngetek 1 2 1 2. Mangke klub niki budal. Nih, iki tak tampa kanggo sak keluarga. Aku jangan budal njupuk dhuwit, kowe mulia siap-siap di omah. Oh, ngoten nggih. Ya. Nggih. Ya wis. Oke. Sisi ya. Ya sayang. Oke sayangku. Oke. Aku aja ngomong oke. Oke artinya apa? Wah, kakrok. Maren. Ayo budal. Nang ngono, berarti ngarep kok. Iya kan ono kotak ngene terus iki ono bodo-bodane. Kudu ngono. Niki hiburane versi tayub nggih. Tayub mini. Tayub mini termasuk tayub cilik. Ada yang beli kami di. Aman dewek. Oh, iya. Manuk penjah iber ulon kanca panjang ayo sinawon-nawon.
Iki anakmu. Sesuk titipno bundat sak sini. Iya. Kurang isi nganti itu. Ya apa nak? Ya apa nak? Hukuman apa dulu kali gagal dulu. Jam setengah telur. Iki wong pawang nak. Kalau sampai Dia adalah buronan dari pihak kepolisian. Buronan? Ya. Berada ada sama ibu. Kene di pasar piro, Pak? Nah, silakan saya buka pasalnya. Pak Sugondo, Anda telah melakukan keresahan dalam masyarakat. Anda melakukan tindak pidana melanggar pasal 351. Pasal RO. Maka sekarang juga ikut ke kantor. Sanusi. Kantor Sanusi dan kantor sakit. Wedi. Mercon. Ngurusin kok. Ora apa. Ora nyopot tak ganti. Tak sama ini tak perlu kan. Yang penting kau kata ya. Dari pihak keluarga, Ya Pak. apabila sewaktu-waktu ada panggilan dari pihak yang berwajib, saya harap kedatangannya untuk kami mintai konsultasi dan kesaksian. Siap. Pokoknya sewaktu-waktu Pak Wajib kembali saya pasti akan. Pak Polisi. Oke Pak Polisi. Terima kasih. Selamat siang.